Garwa Madyasala nalika sliramu tak utus ngempur ana ing Tanjungan. Sampun kelambang. Lakon Sampun kelambang. menang tak kalah. Yo. Pikantuk kamenangan. Nanging nuwun sewu. Ning ngriku wonten senopati sing ngedap-edapi. Tanjungan ana senopati sing ngedap-edapi. Gendruwo apa piye? Boten. Diwastani gendruwo nggih gendruwo, dedemit nggih dedemit. Iya. Tiyangipun abang kalih ireng. Apa kaya ngono ki? Terus mau saged miber, sedaya saged ambles bumi. Medeni wong. Arga kula kawon. Asmanipun Rama Candrana Dalah Tosidana. Satemah perjurit wonten ing Kadipaten Argapura kula unduraken langkung. Sapa kae? Banyak suan aja. Yen aku dulu marang pasuryanmu, agemanmu ora kawula ing Argapura. Sapa sing dadaranmu lan sawa ngendi papan dulungmu? Dipun srawungaken. Kula menika Waryanti. Saking Kayangan Salendrobawana. Saka Kayangan Salendrobawana. Kok nganti munggah ana ing Argapura? Apa wigatimu? Pengen pinanggih sesembahan wonten ing Argapura. Apa wis wanuk? Dereng. Aku dhewe. Menawi ngaten penyen Sudarma kula Sik. kanjeng. Marianti. Kok gampang temen kowe muwuh marang aku Rama. Ketemu pirang perkara. Ngantos kula wantun muwuh panjenengan Sudarma kula. Iya. Jarak kula pikantuk dawuh saking Ibu Putrani Kintamara kuwi. Pilih kula menika putra panjenengan kang kalih dosa ngapura. Nalika penyen sobya-sobya kasempek maruta ingkang ageng kanjeng. Iya. Pancen nalika semono. Panjenenganku duweni putra kang mijil putri. Rasa bungah rasaning atiku tak pamerake ana ing alun-alun Argapura. Nanging ora ngerti sangat meneh dumadi kasampe ing angin sak temah putraku ilang. Upama isih kowe pancen sak umurmu ta. Pancen kula putra panjenengan kanjeng. Nanging aku ora pinggir. Ampun gampil pitados Tanjungan lan Argapura ayunan perang. Iya. Nggih menawi totem suping banyu tiang-tiang saking Tanjungan. Terus mau ngati-ngati prayoga. Iki saking pemanggih kula mo. Menawi tetela Waryanti pinangka putra panjenengan. Iya. Kangge pendadaran. Monggo Waryanti panjenengan utus kedamplung gendera wonten ing Kraton Tanjung Agung. Marianti. Ora tak ambali sliramu wis krungu. Kalamun wektu dina iki Argapura lan Tanjungan satru jaya dalem. Kalamun sliramu bisa nggulung bandera Tanjungan tak daku putraku tindakke ya. Ngaten kula sagahi keparengipun pamit kabeh panjenengan. Yen lagi. Panjenengan durung ana pakabaran saka kadangku Kang Mas Sutrisno. Kamangka Kang Mas Sutrisno iki dina maju ing medan laga ngedepi leleng sumba. Iki ngomong mas-mas lan sumelang. Aku kuwatir kalamun sak tengah medan laga kadangku iki nemoni bebaya. Muga-muga wae apa sing tak rasake. Ora tiba wae kadangku. Dalem Kowe iki ngapa? semaput. Sing kaget ki laku sing kudune semaput ki aku ra kowe. Lah kowe randang semaput. Ngono? Iya. Iki mah bodhisiki. Tak disiki. Wis baleni. Baleni kok kowe sing semaput lho ya. Semaput aku ya. Ya. Aja disiki lho. Mergo sedulurku maju ana ing medan perang, muga-muga wae ora neponi bebaya apa. Lah! Aduh! Aku takut. Abu.
esuk-esuk disuguhi wong klenger. Nek ngene iki carane ora tak apa-apakno. Langsung bereaksi. Sikil kiwa buak kiwa. Sikil tengen buak nengen. Sikil tengah tokno. Saru, mo. Saru piye? Iku apa iku? Iki udel. Ora ana. Lho, gak percaya. Ora ana udel kok manggone ning kono. Lumrah udel iki manggone ning kene. Iki sing salah dukune. Lah kok iso? Mergo udelku diketok ora kenek terus dipenyet, diplintir. Saya mengisor ora coplok ning nutupi sing asli. Ya babai, ning kok ya megilan ngono to si Dono. Wis tak tekuke. Ya tekok wae. Gak kokos. Lah. Nek mbok teko kok malah kaya ngono, kok persis to si Dono. Termenek kowe iki lho. Kowe iki ngopo kok tumeka ning Taman Sariku? Kamangka iki dina kadangku Kang Mas Sutrisno lagi wae maju perang. Lho kowe ora sabiyantu karo sedulurku, malah tumuju ning Taman Sariku to si Dono. Lah iki gara-gara kadangmu Sutrisno. Ya. Mula aku wani mlebu ning Taman Sari Tanjung Anom. Sik to, kok gara-gara kadangku iki gandeng cenenge apa? Kowe ngerti? Tanjung Anom karo Barat Madya. Argapura. Iya, Argapura Barat Madya. Lakone apa? Lah ali kok. Argapura karo Tanjung Anom lagi ayun-ayunan perang. Kuwi bener. Hah, sing dadi senopati Tanjung Anom sapa? Kang Mas Sutrisno. Ngerti? Sutrisno saben maju perang piye? Mesti wae kalah. Nek wis kalah, Jaluk sabantu Cadrono lan Tosidono. iki mergo saben dina saben perang budal perang Sutrisno kalah njaluk sabiyantu karo Kakang Candrono karo aku Tosidono angger menang bebungahe ora tau diwenehke Kakang Candrono utawa aku Tosidono. Kok kaya ngono to mindake Kang Mas Sutrisno. Lah tak enggo kesempatan karo Kakang Candrono. Ya. Sutrisno kalah karo wong-wong Hargapura. Iya bener ya? Ya bener. Karo wong Hargapura njaluk sabiyantu aku karo Kakang Candrono ana syarate. Syarate apa? Lamun iso nggulung gendera Hargapura unduh-unduhane bebungahe kowe Sutrisni. Sik, hubungae aku. Iya, Jur aku diapake. dikongkon ngepek bojo aku. Hah? Ih, coba baleni. Dikongkon ngepek bojo aku. Hah? Coba baleni. Dikongkon ngepek. Lho kowe kok malah gawe kagetku. Lha padha ae kowe tak kabari ngono tak omong. Loh, aku iki kaget. Aku yo kaget. Aku moh dipaksa. Tenan apa piye kowe mau? Iya, iya. Tur meneh kowe yo gelem. Lho gelem sapa sing ora gelem? Ih, Mbok ngep aku moh ngono. nek beda karo aku. Kok iso? Aku moh karo kowe mergo apa? Piye? Swarga kanggo ning neraka kanggo aku apa aku tok bojo kowe. Kuwale. Lah kok iso kowe? Swarga kanggo kowe, neraka kanggo aku nek sida dadi Yo bojo. ora. Koreng. Neraka kanggo kowe, swarga kanggo kowe yo. Perlu bukti? Jajal bukekke. Mlaku wong loro. Ya. Mesti wong iki do alok. Alake piye? Lho Sutrisni kok nggawa ketheke. Swarga kanggo kowe, neraka kanggo Lah aku. ya mula saka kowe aja kok bacotke. Tetep tak bacotno. Aku mau. Pilih salah siji. Aku bakal milih. Iya. Pilihane apa to si Dono? Kowe ngepek bojo aku apa aku mbok pek bojo? Sak. Kok rada aneh ditakonmu. Ngono kuwi jenenge ya padha wae to si Dono. Ora iso. Ya padha, kowe ngepek bojo aku apa aku ngepek bojo kowe. Iya. Ya padha wae. Lho kok iso padha? Ya padha. Sing baku kowe gelem apa? Gelem. Emah. Ora ana pilihane moh. Lah aku milih dhewe. Kowe ngerti watake Tosidono? Tak piye?
saben-saben Tosidana dilarakno ati karo sapa wae. Tosidana duwe ilmu Ilmu apa? perkewanan Sak, ilmu kok perkewanan ki ilmu apa to Sidana? sing disenengi dulurku wedok Ju bojone Kang Abu ya iki. Apa iku? Wedhus janggitan. Jabang bayi. Lho aji-aji kok wedhus janggitan. Lho, kowe ora ngerti katyasane wedhus janggitan? Katyasane apa? Kena aji-aji ku wedhus janggitan. Njaluk tandu. Alah, sing kandha sapa? Upama aji-ajimu wedhus jangkitan mbok cakke karo aku ora bakal mandi. Waspadakno. Alah jajal. Waspada. Apa kata Bang Nabi? Hup, yuk, hus, hup. Ilmu wedhus jangkitan. Ora mati. Kayak kaya gwendeng. Lha piye? Nek ana wedhus wis beker-beker, niku kowe ya kaya wedhus wedok tipit ngono. Aku dadi wedhus wedok. Iya. Ngono. Iya no. Dadi ki wedhus lanange. Aku wedhus lanang. Ayo, aku wedhus wedok. Kok wedhus wedok? Dipraktekne ya ta Sidana. Yuk, hup. Hup. Wis ta? Mak pengen coba. Loh, iki mau kebablasan kok ta Sidana? Bablasan mangan ndok gorengan kowe mesti. Ambune kok ana irisan tempe barang. Karo uduk. Ana uduke lho, aku ngono kok ya sak entek telur kerdus. Lah kowe pakanan make. Inu wis sing gawe bos aku. Sodo inu ya Inu tenang. Kuwi inu sing guri dhewe tak go gonggongan malah. Ndok ana uyahe kok asine ra umum. Tak cokot mak krius. Iya ora apa-apa. Sama sing gawe. Sing goreng kae lho ta Sidana. Aku roh mesti kok mangkel karo aku. Kok mangkele sebabnya apa? Bungkusan iki kekno sendor ben dipangan. Eh, Tak takoki, iya. Iku wis tak gesangi uyah sak pringkil. dadi cekane ngancam karo kowe. Ngancam karo aku. Rasane ijek ngantek saya ijek kelete ra umum. Coba tak deloke. Wah, cuk dalam Bim. Uyah tok wasine ra umum. Piye gelem? Ma. Gelem. Ih, mama. Nah aja. Kowe iki apa? Tak Sidana aku mah. Aku iso malah kaya wedhus Kowe tenan. nek ngono malah koyo ondel-ondel tak Sidana. Gelem kok tak kulis putih gelem. Bojo kowe tanpa ami nang gambreng ora sing putih. Sopo ngerti kowe rabi entuk aku. Kene. Anak-anak separo ireng, separo putih. Lha malah medeni wong. Iso kaya separo putih, separo ireng. Iso kaya zebra cross. Aku ki yo gumon karo kowe. Kene. Lho saka dhuwur ati ngisor kok ireng kabeh iki jare piye? Ana sing gak ireng. Ora ana ya ireng kabeh. Wis aku engko nek dadi bojoku tak dohno sing gak ireng. Ora ana ya to Sidana ireng kabeh. Ih, rada coklat. Ndi? Mah, engko tak dohno. Jajal doke. Ora iso kowe mung dadi bojoku. Engko nek wis dadi bojoku tak dohno sing rada coklat karan tumbak kolon jengking. Ora ana ireng kabeh. Aku mau wis sumingkir aku mau ra sudi bapak bojo kowe. Kowe menolak kecap cap bango. Ayo rumpame ngono. Kan? Ma, Lakon tak perkosa di sini. diteni kowe cedhak karo aku. Bojone ora trimo. Bambangan iki kecepeten. Lah wong aku gandrunge urung kowe wis metu. Ya wis Balane. Ya wis kebakaran. Ngeto pengen nganggape nganti yaene ning ngopo iki. Ya iya no. Ayo ah. Nanti nang diplekoto iso. Mah, Ono Utang deh. aku ki ndang tak metu. lah wong wis kadung metu ae. Wong iku pikirane gokil. Aduh apa sih? Niku rasakake yen anu.
Aturan pirang-pirang sasi kok kowe iki turu wae. Iki nang dhuwur sekolah ra karuan. Kuwi kami ndok kemeja ora. Wes anu ndang dirangkul aku ndang tak metu. Wis ora rangkul-rangkulan lah. Aku ngrasa peh dadi bambangan kok kudu metu wae. Ana wis dandan buari ini kudu metu wae. Adikku Tosidono. Kowe ning ndi, Kakak? Wah, kowe kok malah kedang-kedangan Excel. Ning guri kok iki apa kowe? Lah aku dialing-alingi. Duh, rahim kok kocar-kacir. Nah, aku kocar-kacir gak ketara wideng. Aku turu delok. Kesel. Terus diling ngono sing wedok kaya mentolo uyel-uyel rahim. Bojom delok wabunge ra umum banget tenan. Apane? Lah sayang iki ora umum. Sayang apa wong delok kowe kaya sirup marjan iki kleti. Aku tak mlebu sene. Kowe iki piye? Perjanjiane adimu diplekoto karo ono kata-kata diplekoto. Lah kok mesti dienggo kene. Diotok-otok. Adimu diotok-otok urung nganti tak onyos-onyos. Iki omongan apa iki? Otok-otok iki ora basa mentereng, basane Indonesia iki dionyos-onyos. Ora mbok kandhani luwih dhisik. Urung dionyos-onyos karo lagune Joshua iku. Alah nyoba nek itu. Dionyos-onyos. Tinimbang urung mbok anyos-anyos urung mbok otok-otok wis awok-awok ae. Oh alah ketoprak glogok jaran tenan. Ngene ya dijaluki terus. Ngajak guyon. Ngajak guyon. Aku ora ngajak guyon. Aku ngajak menikah. Karepmu dhewe apa karepe sapa? Karepmu. Dari pertama tadi kan sudah perjanjian. Perjanjiane piye? Kalau saya bisa mengeluntung bendera gulung, yang menggulung bendera Hargapura, saya akan didauhkan dengan Sutresna. Apa wis rampung gawean? Wes, Ndi genderane? ning balik desa Pagak. Tak pentar ning kono sok Senin dienggo upacara. Jupuk gorene. Lho rak bar aku balik rene. Lah aku rono kok ngerek terus rene wis bar ketoprake. Nadyan kowe bisa nggulung bandera Hargapura. Tak wenehi ngerti. Yo, Gaweanmu durung rampung. Kowe jen duweni tugas meneh. akeh men. Iki ana senopati perang anyar-anyaran saka negara Hargapura sing jenenge Dari sini. Tilik sik. sing jenenge Nyami. Nyami. Kowe tadi senopati Hargapura. Ayo. Ora ana lakon iki kok ana nyami. Wis. Jenenge Waryanti. Waryanti ku adine nyami. Mula adepono Waryanti, yen kowe bisa ngalahke Waryanti, mengko kowe lagi tak dhauke kelawan adikku Sutresna. Tenan. Tenan. Aku sik. Kowe omongan nang kene sik. Tapi Dik. Aku mang liwat rene blosot-blosot. Lah ketuwae sandale Japit. Japit nek mereke Meli. Merek apa? Meli. Lili. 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 Nyami. Kok nyami? Meli. Adikku Tosidono. Piye Kakang Candrano? Saurunge otok-otok lawan Sutresni. Iya. Udah lo. Temonono nyami. Kok nyami? Wah, lo nyami lagi goreng dok. Temonono Waryanti. Titip adik. Wong Tanjungan. Kantor ki jajamu kadhepan aku Senopati Sukargapura. Wong Tanjungan. Rene depan aku. Ayo, tanding ngono manusia pohon. Lho, Lho, apa kuwi? aku ambles bumi mencungkul kok kecantol. Siap babai kok ireng gambreng iki apa iki?
aku sing karan Jangkrik kala geseng. Jangkrik. Aku Tosidana Senopati saka Tanjung Anom. Sapa jenengmu Waryanti? Aku Nyami. Oh, Nyami. Kowe sing dadi senopati. Nyami. Aku Waryanti. Apane Nyami kowe? Adine wedok. Oh, adine wedok layak kok ndokem gedi-gedi. Aku Senopati saka Argapura. Ngono? Kowe kok wani-wani? Ya. Gesoro nyowo kowe karo aku. Ditentokno ning kene. Nyami kok Nyami. Waryanti apa Tosidana sing mati? Oh, nantang. Ayo. Sakno iki. Iya. Kamu jahat. Masa telur belum digoreng Nyami sudah mbok tutuk. Aduh. Alah, kok ya ngono wae. Ngono wae sumbermu e. Ning aja gelang gemuyu lamun aku iso mbok kalahno. Waspadakno sapa kae sing teko? Sapa? Kowe Maaf. ngundang sapa? Lintange kenek. Anu ngundang kangane Nyami kowe. Kakang Candroni. Kok Candroni? Candrono. Ora ana. Urung Ora ana. lho angine teko busut. Iki ora wani wonge ora wani rene. Ora ngerut. Kowe iki tak ingetno kokono kok metu kok kono. Lah aku ora nggawa lendang. Aku bengi iki ora iso miber. Ya wis aja miber. Lendange digawa sing do metu kok. Wah, Iki kacau. kok cemat-cemot iki mau ganti. Kowe mampir ning pawon ngono apa piye? Mampir pawon apa dikleti bojone. Ayo. Nang diboyong Aku kalah, kowe entuk Waryanti, aku entuk Sutresni. Kakang. Ada apa? Aku kalah. Loh. Lagi ki ana Tosidana kok kalah. Mergo diantem nganggo kolore Pak D jamu jago. Aku terus lumpuh saknalika. Yen pancen kowe lumpuh ndang mara ketemu kelawan Kanjeng Sunan Kalijaga. Lho, Lakone iki apa? apa? Moh, aku ape matur karo Raden Mas Minak Jinggo. Ben perang karo Kalijaga. Lah iki padha ae kok. Lakone Waryanti kok iso teko Kalijaga. Kalimongo, kok Kalimongo. Aja gilang-gilang gumeyu kowe iso ngalahke adiku Tosidana. Jalaran ana Tosidana kudu ana Candrana. Arep apa kowe? Nemongan karo ngiler. Ana ora ngiler. Diluse. Ayo. Kupinge sisean ya apa mulakno? Iki wae. Ayo. Ayo Kakang, tandangi. Ket mau aku ngene ora mbok waspadakno. Gak. Ana sumping cicak ana ngene kok iki ra ono. Lah cuwel. Dadi idak cah mentuk. Lho padha Padange. Yes. Dah. Kasih dobar ketoprake. Kadang nek Aja gilang-gilang gumuyu. Arep apa? Wani kowe? Hah? Apamu? Wani kowe? Hah? Aki ya wani? Aki. ana mbok de teko. Ake kok mbok tong-tongo. Sake sing nanggap guyu terus. Wis ake wis tak teko kok ijek. Tampanan hatiku. Ya. Lho, Napa to? Ciacim kena jasku. Aduh. alah ya. Aku iso kaya pitik keloren. Lah iki piye? Lah botak ndasku. Sing kleru ki ya kowe. Lah kok iso Ngerti ya sedulurmu nampak ki aji.
Kowe ki yo ngalah. Lho kowe gak omong kok. Lah kok iso ireng bunteng ngene? Codasku botak mbok antem aja yo. Kowe kuwi lumpuh. Lamun to ngalah panggonan, kowe kudu ngesot. Seneng kowe nek bokongku ketelusupen. Akalmu akeh. Bisa duwe neh apa ora? Kek gowo pira? Aku mau nggawa siji. Yen ngono, tiba apes kowe. Kari siji yen ngono wis entek. Yen ngono genti aku. Ora bakal tak indani. Rasakno kowe tak gawe lumpuh kowe. Aja kene ya ki kanggo. Ya sak senengku to. Aja tenan. Musuh kok. Aja tenan, yakin aja iki. Senengku. Musuh yang ngejak janjian. Iya. Iya ora wae kita gawe bisu. Sek. Ana aja ning kono mbledo sing ngisor. Muka etok-etok ngono ah. Wes. Tenan. Iki coba sedulur wong bisu wes. Kakang. Wes, kapoken kowe. Kowe nek Topak Wayu Manggala iki ketekan BS Udo. BS Jakenan. wis rasakno kowe. Ben manuk-manukan sewengi uga. Wis bisu, lumpuh sisan. Ben diodol-odol macan pagak kene wis dah. Sek nih. Rena wer tak omong. Kowe mulai omah padok. Iso tak omong tapi. Kowe omah cerak. Cerak Kowe untung. mlaku tutup. Meneh kudu sarapan ning tahunan kuwi. Iya. Apa? Ben sedeng buka. Ngono iya. Ya. Kowe apa nang? Mulai. Mulai nganggur. Arep mbacot kening Tanjungano. Tanjungano apa tak gawe berhubung. Lamun nganggo tangeh. Tange nganggo lamun. Yo tak walik barang ben ora gosong. Kowe arep mbrubuhke Tanjungano mung wong sak jukuk ora bakal bisa. Mergo Tanjungano Kowe iki bisu ora sama. malah genah kowe. Engko tak omah langsung brek ngono ae ora tau omong. Gaweanem tumpuk-tumpuk. Dadi gawean tumpuk-tumpuk. Lamun kowe mlebu ning Tanjungano bakal grocok karo senopati sing matoh-matoh. Peng-pengan. Ya terus bisane aku bisa ngrubuhke Tanjungano? Aku tambanono, aku tak nyawiji karo kowe. Nah, Iya. kowe ya sago. Jadi saya sama mbok. Oh iya lah. Lah bisu kok tak takon. Ya. Ya padha gendenge. Ya stres kowe lah. Ya wis. Nek kowe sago mantuk, nek ora sago gedhek, sago apa ora? Iki lakone yoga iku. Wis tak tambani. Iya. Waras. Ali. Wes sampeyan dadane semengi utek. Kok malah aku sing dadi waras? Lho, Aku malah dadi waras. Wih, iya. Tak pikir iki malah koyo petruk-petrukan yang dur kenteng. Wes, Kakang Sandrono. Lho, aja kandhani yo. Film nambani iki ora langsung kabeh kok. ya wis ya mesakno. Mengko nek mulai ra iso omong malah bingung nek Ya. tak tambani. Waras. Lu barang apa kok lakokanmu kondange ra karuan? Lah ngene iki lembok gone Kok kuburan. kene waro-waro pagak sing lara bisu. Lara lumpuh. Kon ning marane Wayu Manggala tak tambani waras. Ora. Dek Lah iku iku medar tambano. ngantuk iku. Piye? Ayo janji nek janji. Yo. Aku
nyawiji karo kowe. Aku ora nyawiji, mergo aku ora janji. Lho. Kowe mau wis mantuk. Ngono kok. Lah aku mbokon Mantuk. Ayo mantuk. Mantuk kok mantuk. Nyawiji ning gone Waryanti. aku ning ndi? Kowe ning tangan aku. Tangan kiwa. Mah, Kok mape ning ndi? tangan kiwa nggo cewek terus kok. Ora tak wijuki. Gagak aku. Lah nek mau tanganku apa ning ndi? Ning tengah-tengah pikang. Lah, Pesing. Ya wis, ngene. Ya. Siap-siap. Rodok diduwerno. Apa kok cuma Mergo judan? lho mlebune iki kok kelek. Ora iso. Bisa. Iki sik aku mah kok kono nang sandalan ta ora. sandal iki kalau ning guri. Sandalen ning guri. Kang, ayo. Aja ngono. Aku ngerti, wong iki ra kudu dibuka mergo urung dicukur. Kelek burung tak cukur aja buka wadi tenan. Aku kok nak dipoyoki wong pagak. Gini ya? Cilaka. Apa? Senangga payung manggolo. Kenapa? Role kelek tutup. Malah wong kene do seneng. Nanggap Wayu Manggala keleke anu role Wayu Manggala do dikerok nggo sulak. Wes siji loro telu ayo. Iya. Lho. Sadrono to Sidono ora ana sing timbul kowe. Sapa kowe? Aku Sutrisno. Sutrisno. Yen ora kowe senopati saka Tanjunganom. Bener, pancen aku senopati ana ing Tanjunganom. Bali kowe sapa wong wadon kok mapan ing tengah alas? Diserawongke aku kang aran Waryanti. Senopati saka Argopuro. Kowe sing aran Waryanti. Iya. Yen ngono kowe kudu mati saka Oh, tangan. kan iya. Jane aku ngeman karo kowe. Mergo paraupanmu sing bagus gagah pideksa bisa meranani kalawan batinku. Aku tresno karo kowe. Ning jebul kowe kuwi wengis. Mentolo. Yen ngono terus becik kowe mati ben diodol-odol macan. Sik Waryanti. Apa? Rene dhisik. Iki job pun jek akeh. Nek rambut tambani cilaka ya. Kowe jaluk waras. Kowe jare seneng aku. Heeh, aku tresno. Syaratnya kowe kudu gelem ngepek bojo aku. Lamun kowe bisa nambani aku tak tampa katresnan. Ya wis, tak usah dani. Waras Sutrisno. Apa tulus lahir batin nggonmu tresnani kelawan aku Waryanti? Lahir batin. Yo, mbok menawa kabeh mau wis tinakdir kowe kelawan aku bisa jejuduan. Timen ora nuwuhke Rajapati ben supaya nentremke negara Tanjunganom kelawan Hargapura, katresnanmu tak tampa. Kok tampa? Mula kowe karo aku ayo padha urip bebrayan ben supaya tentrem. Dadi tresnaku kok tampa? Tak tampa Diaji. Yen ngono aku matur nuwun banget Sutrisno. Yen ngono sukartane ana ing Tanjunganom lan Argapura wis nemoni karampungan. Kowe pinangka satriya ana ing Tanjunganom nyuwun pamit bapak ingkang kagungan kersa ana ing desa Pagak kene ayo. Tentreme negara Hargapura kelawan Tanjunganom sumrambah Bisa ngoni ayo. tentreme negara Tanjunganom kelawan Hargapura sumrambah tentremipun keluarganipun bapak ingkang kagungan kersa. Mugi-mugi sabubare ngawontenaken acara sunatan
Wahyu Manggala sing ditanggap mugi-mugi rezekinipun tansaya lumintu. Amin. Murah sandang, murah pangan. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Sampun paripurna pagelaran ketoprak Wahyu Manggala ing dalem